Pandawa HA Engke Indonesia Pandawa aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote gunaman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah bengi nganti gagat rino caketan sakjroning ati datan luntur sakjroning ati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Pandawa Rinda Jaya Audio Bro, terima kasih. Lekernya Indonesia. Yang liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote guneman asmara Engkenya Indonesia kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rino caketan sakjroning ati datan luntur sakjroning ati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Pandawa Rinda Jaya Audio Bro, terima kasih. Wasa Gopel Diktator Pandawa
tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote guneman asmara Wasa gubuk kae menwati nganti besok ora bakal lali rendake gopel diktatok gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagetrina kaketan sakjroning ati dan luntur sakjroning ati aku kowe dadi garwa